Sugeng rawuh lan sugeng midhangetaken lan sugeng rahayu. Loh, rahayune malah ngintri beras. Mbah, ning ndi malah. Doh, wis ngene guys ya. Aku iki mambengi wis entuk wangsit sing tak omongne wingi kae. Entuk wangsit iki, guys. Lah iki aku ditemoni pusaka-pusakane wong-wong pendekar zaman biyen, guys. Nah, iki contone iki, guys. Nah, bah iki, guys. Roh kaya ngene iki, guys. Iki memang wala yo. Ampuh ngleor kabeh iki, guys. Nah, iki delok. Iki sepuh iki, guys. Iki sepuh iki, tinggalane wong-wong biyen, guys. Iki. Iki lak didelok wawaran ngene iki ya modele ya kaya ngene, guys. Wis ora enek ora bejaji, guys. Tapi lak ya delok karo kebatinan ngono iki ya iki